Kopi ya, buto ijo lan buto ilat melet. Anggenmu tugas ana ing kene iki apa? Apa bener-bener mbok lakoni kanthi sing satemene? Ora ngijeni bangsa-bangsa apa sing ora perlu ana ing kene iki mbok cegat-cegat. Buto ijo. Ngene-ngene Kakang, Kakang buto puno. Sedaya tugas saking Sang Prabu Dalem. Wis kula rampungaken. Iya tak tetepi, tak ayah-ayahi, tak laksanakno kanthi sing sak bener-bener. Ora ngono to buta ilat meret. Bener-bener Kakang buta puno. Kabeh sedaya sing diperintahno Sang Prabu Dalem uga sampun kula tindakake kanthi sing sak temen-temene. Kalih Kakang buta ijo lan Kakang buta terong, Kakang buta kuno. Wahahahahaha. Yen pancen kaya mengkono. Rasa atiku banget senenge yen pancen kaya mengkono. Lah iki ndi balamu buta terong sijine? Ngapuntene Kakang buta puno. Buta terong ketok iki mau wetange lesu golek panganan Kakang buta puno. Wahahahahaha. Elah dalah. Ya. Kok buta terong rene. Ngapunten Kakang buta puno. Iki mau aku lagi keleson petangku lesu. Aku ngocrang-ngocrang nganti teko alas grabutan kono iko. Jebule Kakang buta puno. Aku durung iso nemokno panganan sing kena dipangan. Ya. Ya, buta terong. Kepiye Kakang buta puno? Solusine iki kepiye? Maksudmu iki kepiye solusine iki apa sing babok karmake? Buta terong. Ngene lho Kakang buta puno. Aku iki rak patroli karo sedulurku, buta ijo, karo sedulurku, buta ilat melet. Ing bagian sisih kene iki pancen aku lan kalau bolo-bolo kanca iki yeksa buta sing duwene wewenang wewengkon lan duwene tanggung jawab njogo nek ing kawasan kene. Tapi yo ngene Kakang buta puno. Kepiye maksudmu? Ngene Kakang buta puno. Iki nek jogo kan kudune wetange warek. Lah iki wetangku lesu. Lah, ngene. Aku lan sak bolo kancaku iki arep takon mbaturi aku golek panganan sing kena dipangan. Mbah ketemu apa sepenting wetangku iki warak. Ya. Yen pancen koyo mengkono. Ya, rapopo. Sepenting aja lali tugasmu njogo ing kene. Yen kanthi awakmu kelino lan lali tugasmu. Mongko Sang Prabu Dalem bakal murka. Prara bakal Kakang buta puno. Kula niki prajurit ingkang banget saged diandalno. Ra ngono to. Buta ijo. Bener-bener Kakang buta puno. Iki Kakang buta terong iki iso diandalno. Ya wis, nang budhal golek panganan. Siap Kakang buta puno. Ayo buta ijo, buta ilat melet. Melu aku. Elah dalah. Iki mau Kang Gareng iki kepiye? Enak-enak padha-padha golek kayu bakar. Nalah ditinggal dhewe ana ing kene iki. Kang Gareng. Lah nek terus aku dhewe iki sing mbaturi sapa? Lho. Kaya napa? Nalah parake durene iki. Dewe mlaku-mlaku ana ing ketekak kene iki. Ora sengaja ketemu jalma menungso ana ing kene iki. Kepiye Kakang buta ijo, buta ilat melet. Ya. Iki ngono becamu. Sedulur buta terong. Nalikane wetengmu lesu ana panganan nang ngarep sing sekirane iki nek kok pangan weteng warek. Ya aku warek. Iya itu buta ilat melet iki warek. Elah dalah. Sajane iki kowe kudu kekarepan apa? Nyegat aku ana ing kene iki. Aku iki gak perlu duweni keperluan karo awak-awakmu kabeh iki. Sejatine iki lho. Ape bo apakno awakku bo adang-adang ana ing kene iki. Wahahahaha.
Ngene. Aku iki lesu. Lesu iki mau cundik winginane durung mangan. Aku iki mau keliling-keliling ning kono-kono-kono-kono-kono-kono. Nganti teko ing pinggir kono, ora nemokno panganan sing kena dipangan. Barang aku teko kene, delalah-delalah. Bejane bejanem, apes-apesem. Kowe ketemu aku lan sedulur-sedulurku ning kene iki. Mestine ya kowe sing tak pangan. Wahahaha. Kowe arep mangan aku? Hehe. Emange aku iki pangananmu. Hahaha. Ngene, di sana. Iki ngono kancaku sedulurku, Buta Terang lan Buta Ilat-ilat wis padha lesu. Kepengin mangan awakmu. Tak delok-delok tak ngerti. Kok nalah awakmu ra duweni rasa geter gemeter marang awakku lan sak bola kancaku. Bener. Tak tamat-tamat no iki mau awakmu ra nduwe wedi marang aku. Hehe. Aku iki gak wedi karo kowe dapur-dapuramu koyo ngono. Kurang ajar. Penyak bangsane buta dapurane koyo ngono. Tak krempes ndasmu protol tenan. Ladalah. Kowe wani minggir, wani nyegat aku. Nek kowe rendang bali ana ing kono, pecah digasmu kowe. Buta kok ngono no. Aku iki Buta Terong. Pasukane Sang Prabu Dalem, Prabu penguasa buta kene iki. Aku iki lesu, kepengen mangan kowe. Hahaha. Masa kowe ora wedi karo aku? Aku babar blas ora wedi karo kowe. Hahaha. Piye, Buta Ilat Melet, Buta Ijo. Iki ngono nek awake dhewe. Aku nek pokon ngomong terus iki ya wetengku lesu. Bareng wetengku lesu ketemu wong ngeyelan ngene. Iki ngono. Kepiye Kakang Buta Ijo? Ya, sik Kakang Buta Terang. Tak takonane sapa ngono jengene. Sapa kowe jenengmu? Dadi engko nek tak pangan aku ngerti sing tak pangan iki sapa. Yen pancen awakmu kuabeh kepengin ngerti aku, ya kenalno. Sapa jenengmu dhisik? Wah, kurang ajar tenan wong sithik iki. Ditakoni jenengmu, sapa jenengmu? Alah takon aku sapa jenengku. Aku mau ra wis kandha jenengku Buta Terang iki Buta Ijo lan iki Buta Ilat Melet. Nalah kowe nalah takon balen-balen iki wae. Tak kepengin roh rasane awakmu. Ya. Nek pancen kowe kabeh kepengin ngerti sapa aku, ya tamatno sing tenanan lekno mripatmu. Kurang ajar. Buta pokon ngelekno mripate. Buta iku mripate wis ombu-ombu ngene iki mendolo. Nalah pokon ngelekno mripatku. Iya tamatno. Kuping buka ombu-ombu dungokno sing tenanan. Wah. Ya, sapa jenengmu? Ya aku iki. Bambang Bagong. Ya Kakang, awake dhewe saiki wis ngerti sapa jenenge bocah iki. Ayo, awake dhewe bareng-bareng padha dadi cekel. Engko serak mlayu teko adua. Yen pancen bisa kowe nyekel aku. Yo, cekel ana iso. Buta terima bok meng ngono. Kurang ajar kowe. Kakangku Buta Terong apik-apik merek malah bok pipatno iki. Sejatine kowe iku duwe digdayane kaya apa? Aku iki ngono sajatine ora mato. Tapi delalah iki lho, Buta Terong iki madek-madek aku nyampi gembira untune wae rangah-rangah irunge gedhi aku wedi kaget tak kipatno tanganku kok nalah jeken tangan jempalian. Ayo buta Ilat Melet iki ngono Buta Terang wis semaput jeken tangan kene yen ora iso balesno apa sing wis dilakoni pawongan iki mongko aja celuk sing jenengku Buta Ijo. Awas kowe.